Nah, Mancing ora oleh popo. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Jadi mancing ini budak kontol mulai kontol ya lagi iki. Hingga aku dikirim tomblok, kirim kopi, kirim sego. Mulai Bos aku iki. Mulai. Jam 3 lho, Cak. Ini tanah stok iki. Sampai reso kocak iki wong. Dijagakno wong wis takon nget wajan, takon nget opong ya. Bumbu kadung siap takon Gingko nganggo lumut. Apa wih? Gak gathok. Dikae aku telepon Bapak sing Wulandawuan nih. Apa enek kurang? Enek ning ngene noli tompro parani. Parani juga karo Alek kuwi. Iki paranono. Iya lho tompro. Lele petang genggek papat. Ada rene. Tenan aja guyu kuwi. Masa pedang genggek kan. Gorene. Lah iya. Usah nang tebon ngono menak to. Nyampur tahu. Dengan ngono. Kan timbang mancing iki nuntahe mulai aku. Ya mulai mergo iki sik ngenteni kingket to. Mancing oleh gur kontol. Iki to iki lho ning waduk iki to. Lah aku ngopet kudu karo mlempang iki mau. Lah, kamerane beda. Biru iki. Tenan ya. Biru ya. Ning kene lho ora. Aku. Ora, biru lho. Yo. Paraku titisane nyi biru. Ada biru apa iki? Mbok pakan apa to iki? Alah. Ora oleh. Mbok tangane dhewe kok Wis mancing jajal. wong penggene mancing karo ora beda. Aku ora langsung gondol tak tuku 50.000. Nah, lho. Tenang. Oke. Nek nguwek kambangan sak jam, setengah hari utuh ya. Jam aku dandan kambangan wis Apa wong belor piye ya? Wis antar barang. Belor. Kayak mau mancing wis rane gondol to. Tapi kene kono jen. Nek tengah mbahon ngono ya. Gila moro ki tonggo teko lorongo. Amin. Ya loro, Pak loro iki. Iki mau weneng ae to. Piye to piye? Omong. Piye? Iki jane dhewe nek dhewe nek oleh dapat no 50.000. 50.000. Lakon wae. Amin. Jadi kan kelakon Iya. nang omah ora ngenteni nanti ning kene. Iki lho. Lah ora iki banyune kok dengaran ijik. Ora ngempet gak jombe Ya ngempet ra ngombe ya. ngiti kambangan. Ya ditambahane sesuk nek ndul apa-apa. Pisan nang aku nek gondol. Ya belah. Wis Engko berarti malah mulai nang ronan ah. oh iki omong-omong ki ngomong. Ora omahe ronan iku. Wong main ronan ora. Lah wi, ngomong. ning foto siji to, maksudnya ngarep guri apa ngarep kok sing mbok kirimne wi. Peleke lho. Apa? Piye to, Dik? Iya ya ora oleh. Lho, piye? Kene padu wong papat jejak kok enek sing kono ya. Setan, kulon, enek sing kene. Kowe dadi kukuti. Sedang dapat diri cik mulai lapor. Lah iki ya doprok. 50.000 lho, Mbak. Wong nyujuk. Wis golekne watu jeng anteme watu. Iki berarti nanti nek berarti anteme. Dikukuti mulai. Idul. Ya ngalor to. Awakmu ngidul aku ngalor. Ya padha ngalore. Apa kowe ngalor aku ngidul. Aku ki ngalor, ngidulku nggawa ijon. Nang ngono lho. Wong metu bengi kidulake. Iki pinggir kan akeh to. Nang telang. Lah wi ning foto wi ngarep tok e. Wis dianggep kaya Kok metek dhewe. wi ngarep guri po ngarep tok ngono lho genahe. Nang kono sing kali iki sing nek dus. Kali ya kabeh kena. Nek maksudnya sing ning wangi lho. Kono ya kabeh. Iki dus tau. Alam. Sing ngene iki. Iya to. Nek mancing Walah apa? kali kono kentalan. Bendino dosis lu akeh ora. Tapi entek to, guys. Mancing gak apa. Kena over. Kalau di jolom lho. Ya entek. Di jolo sih. Karo distrom. Di strome wong nggih dipotokno ya. Sakawan-sakawan. Dise aku nek nyetum ki sama jenenge Pak Jan karo dung peli lho. Ketone dumuri kok. Iya. Ya kuwi kuwi sing akeh orange. Orange akeh. Iya aku dise dung peli. Ya ya ngejajal nek mulih tak mara rono sik metu e bos. Wetengane dong kaduk. Alah nyantol. Kos kangemu.
Nyemplung to nanti ndi. Kata-kata nek bisa karep. Assalamualaikum. Salam. Terima kasih ya, Blak. Oke, siap, Bos. Nyantol. Kowe mbok batek iki kena. Batak dik. Batek sempal. Ora kok mong kambangane lho nek kok nganui. Nyantol ki apa to? Rangkong senar apa senar apa? Batak. Lah lho. Kowe mundur nah. Mongko kon marai terus. Wong sing pengalaman ngono lho. Gerang jembut wis Renopi itu kon marai terus. Marai to. Oleh nesu mblok. Ora lesu timbang celanamu telan. Mulai pernah. Iku buat tukang cok esuk iki wae nek bengi malah ra mangan. Tapi gue sekarang kirimnya sopo? Ya kowe Rumah kamu. kok. Iki pantinge ciko lek. Oh, alaket mau ora jadi cukup tapi ya. Jam 8 lewat jam 8. Iki wak bubuk. Ini kok gimana ini kok masuk bubuk. Nek sreku ki sing kuwi lho. Sing sakbane lho, Fendi kuwi lho. Kuwi apa to? Apa ta apa? Anu, montor. Oh, lho. Apa to, Blok? Orang kuwi tang digo lawong mulai kok digoreng wis enak to, Dik. Ya mulane kita bunteli iki. Lah ya buntel delok ngene. Tapi kan ngelak nang botak. Mbakmu ki yo wis dadi lawuh kata. Kok enak to Bibi kok senengamu kuwi lho kok. Ngosen ndek. Wis sampune digo mulai nggo kramas. Kok iso? Wong iwak kok dianu sampo kuwi lho. Lah par bluron gak aku kok. Sampo utuh. Ya wis kok, Tomplok. Apa to? Iki lho, nyil iki lho. Lah, wis lagi. Cuma wis pamit dari humor. Arep ngene kan. Nek mau perkon jan iki jan iki jan iki mbok gawan ndi? Tapi bawa main nang sekonggon, Bro. Urut konggon perdalan mau Jalan ke mancing lah. wong Jawa. Lonjo aku ngono. Iki mulih ora. Mulai iki piye Pak Didi? Terus napa? Lho, ya terusne tiwas nyep ning kene to wangene. Kowe ben kene lanu. Buka dhuwit 50. Goleki dhuwit 50. Kowe nyantol pancing nyantol iki to lho. Napa gledi sakit ngono lho. Iki ya wis bar ngisak to. Aja jam pira-pira pagi ora lah. Ada apa to? Awake penting mulai ya mulai lho. Jam 3 lho. Iki sampe to nggih? 3 kilo. Jam 3 wis. Nek nggo krembo jan utuh apa-apa utuh lho. Iya. Banyu nganti turah iki lho. Niate apa? Ya, Ngombe langsung ngombe iki ya. Iki wong papat sik. Sing kira sih. cek turah lho. Tapi nek sing 700 langsung Iki sampo mau lek. Enggak, wis penyumbe ya. Lah guju ae to, Blok. Banyu iki sampo. mancing ra oleh Guyu terus. Aku iki ra guyu. Kuwi urange jajan wis ta to? Kontol mulai kontol. Urange jajan tak goreng ning omah kok. Ora kok digoreng ning omah kan enak to lek. Yo. Ning laut e. Mancing iwak umpan iwak. Dan ning laut iya. Kan dia ngomong-ngomong. Mancing iki nganggo urang lho. Aku denane oleh gede-gede. Di awan. Ora nek kono iki kene bakal jamu. Apa? Enak. Maksudnya jamu beras kencur ngono lho, jamu pegelino ngono lho. Nek wis ngene iki kadung. Alah, kedobol kok gedeng iki. Mancing ngene iki nek sumuk iki lho. Ya udah teko ngarep budal. Takon to lan iki. Iwake para ya kademben. Berarti ya bener kowe kan ngajak Zoroaster ya. Kok iso? Zoroaster iki ngajak budal. Kowe iki jane budal ndang setengah rolas ndang WA aku lak menak to. orang saking wong. Nek pengen mletak ndase. Nek pengen longkate budal metu. Bener pangkleng. Ah, gumun. Kayak wong mancing bos ning ngene kae, Bos. Lho, peting rapat ya. Iya. Jangan ana ya penting. Kok iso? Kan mlebet ing bakok. Iki sarepe ramek dong telo lur. Akeh dong telo iki ngene iki. Apa sing keri?
Tapek kita tapek. Iya iya. Iya ya ngono kok engkel-engkelan to yo yo. Ngono kuwi ya. Sisa ada botot aku nyambat. Jadi sepo ngeteni sesuk. Lah digoreng kok bengi nyapa to Dik? Kuwi rasa dipetet langsung dimplono wajan. Lah kok tak melok mangan lak mau goreng. Taeke kok. Yo tak goreng kok. Yo. Rasa dipetati tak enak wi. Ora enak gede kok wi kok. Mancing kelolane turu sawan iki. Turu to. Jagane. Ora kena dibuka. Dan ditorek iki. Ya apa to? Oleh ora dibilahi. Gua tenan-tenan aku kok iyo. Mancing oleh. Iki kok Jadi diku campuran banyu putih gitu. Bukan banyu ngombe. Ya ta sapa wis? Dekku, dekku. iki mau dadak mlayu ning dupus kono Kita kurang. Iya, gede kan aku. Tapura kono lho. Kita Ora iso ngene kene. Iki lho, tak kowok. Emang aku dadi lae, datang yo. Mancing ora oleh lah kon jaraki terus. Lah iya. Kok iso? Lah ngono iku ning Iki lho, dulu mal. Sitok iki lho nganti doprok iki lho. Pancingi. Mancing ning Kalinan kene. kalinan. Jam 3 belum, Bro. Arep bakar telo PT. malah nang tebon. Jam 2 mulai jam Lah kingkel. Cara gak ya lepas lho. Lemes nemen lho. sak rene. Rokok kopi. Rokoke kopi. Sampune. Iso. Lah mas arep balik rene. Tenan. Cuma dia mana balik. Menak balik to, Jal. Gak menak metu kidul nah. Di portal. Itu ndi to apa iki kok? Wong kok. Kacam tuh portal ya. Aku mburu adoh ya, mburu. Jadi seru lho. Lho. Kuwi mbok gawa to? Kopi Prabowo ki. Wis ki apa to? Campuran. Kok yo. Kita nih rosok sembelewong tadi. Ya mau nek madu nggo somar jadi ngerti nyemo orang. Ya tiba nyemo kayak lu dan tuku ae to. Awake dikap karuane gak bingung. Kok wong kok jan wisake. Piye ki? Sampo ki lho. Sampune anu. Sampo ki narik ramas. Wih, rokoke kuwi. Rokoke. Telepon kono lek gangbleng ngono lho. Sandal ini sandal. Sandal kelo. Buyaan. Kuwi lho kuwi lho. Nah, Sandal kok. Aret wong. ada te wong. Piye Jon, wis Jon. Ayo Jon. Wis piro wi? Wis 12 punjul. Oke bos Adi, iki kukote bos timbang mancing ra oleh. Aku terima kasih untuk tomblok, Pak Adi, Kocal. Terima kasih ya, Mas. Bos, Oke. terima kasih semuanya. Gimana? Konten akhirnya begini, pokoknya sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video. Tetap asoy, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.